sikile nek waras tenan yo mlaku to. Narine. Narine. Iso. Dicinggo apa iki? Nggo mripat. Ora. Sing dinggo mripat dalu aku. Lah jare arep gerak jalan barang. Arep gerak jalan. Esok Agustus kuwi lho. Melok. Aku lah kok melok lho. Lah aku tek ra tau kon melok nih. Aku gak tau kon melok. Jaluk tisune. Sik iki reget iki. Lho tak nggo iki lho mripat. Iki reget kok sik. Kadire akeh sing ngakon melok koke. Lah umurku wis 84 lho. Kok kon melok pawe. Lah mlakune piye ngo? Mlakune piye? Mlaku ya mlaku to. Lah mlaku kene kamar mandi bingung ngono. Lah saiki. Ya. Agustus kan ora kono. Amin. Berarti Agustus wis waras. Agustus waras. Ya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tuhan muga meridhoi aku tetap sehat. Amin. Saat ini aku kuru. Saat ini aku kuru gak apa-apa. Yang penting sehat, panjang umur, murah rezeki. Anak putu buyutku bakal munggah di surga. Amin, amin tenan. Ya. Kuwi ya kok. Pokoke anak putu buyutku kabeh dilebokne ning peti. Matengane. Keadaan utuh. Lho. Dikubur hidup-hidup. Lho. Pak Bupati Ngawi golekno apa jenenge? Aku moh nek digawe mumi. Ora usah muni njaluk. Wong ya anakku. Moh, aku moh. Lha piye wong? Aku pokoke moh nek digawe mumi. Ora usah muni njaluk. Mesti kabeh wis diwehi. Wong ki sing nukokno malah Bupati Ngawi lho. Lah iya, terus digawe apa? Dicukokne peti kabeh nggo apa? Tuku apa jenenge mumi iki siji to. Moh, aku moh digawe mumi. Dikai mie gelem to. Kuwi apake jenglot. Diadahi peti jenglot. Lah cilik ngono iki. Nek cilik kan ya kaya jenglot. Kayak sing rambute rewok-rewok kayak.